Wengi-wengi bar bali saka seminar, Clara ngliwati ruang tamu. Pas ndelok patung sinden kuwi, mripate patung sinden kuwi obah, Cok. Nglirik nang awake. Clara langsung melek, mripate diucek-ucek. Didelok maneh, patunge meneng. Hasu, mataku sing sliwer paling, pikire dekne. Dekne langsung mlebu kamar, niate arep istirahat. Lagi lungguh nang pinggir kasur, ujug-ujug sirahe Clara lorone ora umum, koyok diantem palu, nyut-nyutan. Pas lagi ngempet loro, saka pojokan mripate, dekne weruh ana bayangan ireng, gedhe, ngadeg jejeg nang lawang kamare. Ngadeg meneng, koyok lagi ngawasi. Clara ora wani noleh, wedi setengah modar. Mripate merem, cangkeme komat kamit maca doa sing diapalke. Barodok suwe, dekne nekat buka mripat. Alon-alon. Pas ditoleh, bayangan ireng kuwi isih nang kono, tetep ngadeg ora obah. Tanpa mikir, Clara langsung nyandak HP, nelpon kancane, Mbak Nana. Mbak, rene mbak, tulung nang kamarku saiki. Suarane gemeteran. Mbak Nana sing krungu paniki Clara langsung mlayu. Pas Mbak Nana mlebu kamar, bayangan ireng kuwi langsung ilang. Tapi Clara malah jerit sak seru-serune, terus bruk, semaput, ngletak, kaya gedebut.